Kelakuan corak-corek barek konvoy ngeliri perayaan lulusan murid SMA bari SMK nang Kabupaten Tulungagung. Arek-arek sekolah iku ngelompok dan salah si cini nggon wisoto kae ngerayakno lulusan. Nang perayaan iku cak ning polisi ngelakokno periksaan nang pirang-pirang arek sekolah. Iki dilakokno gawe ngelesi ketatean kembieng. Kawanan arek sekolah SMA, barek sekolah SMK, teko pirang-pirang sekolah anang Kabupaten Tulungagung ngerayakno lulusan ambek kelakuan nyorak-nyorek barek konvoy. Kelakuan iki dilakokno nanggon wisoto Pantai Sine, Kecamatan Kalidawir. Nggon iki dipele dadi nggon ngelumpuk polae ono nang adoe pusat kutho. Gawe njogo tertipe warga barek wong sing lencer nang Pantai Sine, polisi ngelakokno operasi nang pirang-pirang arek sekolah. Polisi yang ndeloki tase barek dompet sing digawa ambek arek-arek sekolah iku. Kapolsek Kalidawir AKP M. Ilyas sing mimpin operasi nanggon wisoto iku ngomong, kelakuan nyorak-nyorek barek konvoy iki wis kedadian saben taun. Dadine pihake mek njogo ceke gak sampe kisruh barek ape nindak tegas nek ana sing nyalai aturan nang wilayah ukume.